Nyake kalenan tulaan wis beres. Kok bengi kari dileni banyune lancar, kimplah-kimplah mlebu nang kedokan, tandurane iso seger-seger. Wis kari ngrungokke radio santai karo nonton. Mantap. Ambleng. Enggak lupa. Nah. Loh. Enggak rubah ya. What? Antenanya apa? Nah, apa ini? Ya, bening. Mantap. Nah, ini apa ya artinya keli terus. Ayo lempang nih yang tangan. Iya. Bisa tak joget alun-alun bisa. Iya. Kalau mati nih. Ini. Wah, pas. Mantap. Radio elek ban ini kok ya marai terhibur. Ini ora spiro. Elek. Elek piye to, Ki? Loh. Apa ini mau? Wah. Apa rubah gelombangnya apa ya? Elek-elek aku ya selelo, Dik. Oh iya. Suaranya kok gini? Bingung, Dik. Loh. Iya kok gini? Masa iso omongan? Masa radio ya iso omongan? Bisa lho. Bener kok masih omongan? Piye tadi? Ora aku ki elek-elek kaya radio canggih. Radio tahun 2019. Lah, wujudmu kaya ngono kok. Wes iso omongan to? Yo, radio. Lah wis disupport dengan teknologi terkini kok, Dik. Yo, bener kok iso omongan? Lho, piye tadi kok ora percaya? Loh, kok aneh temen. Kok, rene kok. Ini apa? Enek sing aneh-aneh. Iya, piye. Radio ki iso omongan. Lah piye? Ya iso omongan. Oh, apa iya tadi? Ora percaya? Oh. Jajal. Halo, Bagi kok. Loh, ya ta? Lah iya. Lah kok ngerti jenengku barang iki? Ya ngerti no. Aku radio canggih. Lah kok apa Ram? Loh, iya ta? Iso omongan ta? Iya, Dek. Nah. Apa iki? Kowe ngumpul ya kok. Ngumun aku lagi ngerti iki aku radio ngene iki. Aja meneh kok kowe. Wong Pak Desing duwe ya gumun. Loh, Sik, enak. ngono tak tes iki. Dasar, arep ngetes piye? Siji tambah siji piro? Kowe pinter, ayo. Apa no? Kok ngono? Lah ayang-ayang ora mbok hitung. Cucu siji duwe ayang-ayang siji, cucu siji ne duwe ayang-ayang siji. Dadi kan gambare papat. Oh iya ya. Loh, Ki asline radione sing pinter apa aku sing goblok iki? iki radione sing pinter. Oh, ngono ta, Pak Dik? Mergo sing duwe ya pinter. Oh, lah iya. Pak De ya. Ya, masuk iki. Ditakoni liyane. Aku sing takon gendi ya. Apa dia? Ja, tak takoni. Nek kowe iso ngerti, berarti hebat. Kecil. Pak Dar takon apa? Ya, nek kowe ngerti, siapakah RT 04 Uganda? Nah, bisa jawab lah. Kecil dia. RT 04 Uganda. Wirya Gayo. Wirya Galio ya apa tenan ya? Lah iya. Wis yang Uganda lho. Urung. Kowe ngawur ya ya? Banyak ngawur. Ngawur ya? Ora ngawur. Wah, aku tetep pinter kok. Ya, jajal tak bedek ya. Aku tak tebak. Bagi kok mau bar sobo
kerja madep ning warung sing rada remeng-remeng ya. Iya, Dik. Mas Seram iki. Oh, lah. Tak liyane madep warung remeng-remeng. Mau lingguhe ning pojokan rada cepit ngono ta. Apa ya? Iya, Dik. Oh, Dik. Tenan, Dik. Lah kok ngerti ya? Dadi isin aku, Dik. Lah apa duwe kamera CCTV apa piye ya? Mbok mungkin ya ngono, Dik. Sik Semono rawang. Anu, gundul teko kae. Jel. Ndang. Wene. Rene. Jel. Kowe apa wis tau ngerti? Radio ki iso omongan. Masa enek ra Ora percaya takono bakso. Alah, Iya ya. ora mungkin Ora percaya. ngomong. Tes. Teko. Halo Gojek. Iya toh. Lah iya ta. Selamat sore Gojek. Oh, iya toh. Wih, tenanan pula kuwi. Tenan. Beneran. Aku yo bingung. Atas radio kaya ngene kok iso omongan. Ya. Caca. Tesen meneh. Takono napa? Apa sampean sing takon? Apa Gundul sing takon? Sapa bojoku jenenge ayo radio yen kowe ngerti. RI. Bener ya? Cek toh. Bener, iya toh. bener. Bener iki. Mbok bocah, bojomu kae. Iya, sering. Iya. Bener tenan iki. Iya. Ampun tenan. Iya. Cocok iki. Caca, tak takonani Gundul. Gak iso ngerti ra? Radio. Kowe apa ngerti cerita-cerita sing terjadi saat iki? Ya ngerti loh. Apa wae contone? Gojek, contohnya. Gue debat gila. Utangan. Macet tau, prestasi ngono tau. Oh, radio mirang-mirang ya. Mebok iki kok. Ojo. Ojo.